Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Heeh, heeh. Bedhawuhe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupa boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Syarate apa? Syarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewandaru karo Jayandaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu endi-endi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Sengon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalaning jagat legi asin ing kahanan. Tur bapak kuwi jarene lho miturut omongane wong ki dewa, mbuh nyata mbuh ora. Aku tak nyuwun prisa, Pak. Kayu Dewandaru Jayandaru kuwi jane nang ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewandaru Jayandaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Ngendi iki? Papane ning Kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e, Pak. Pancen cait. Purnomo sasi gelar-gelar jagat karana silang tondo kawisisaning bisana sono sinamung langung wis temasuk tandur lambai bodho jenandur tutur katila tula tulat milat demparadya winisita upama pranuskara karo wigati ing jaman purwa binardi tameng lawata mangga tekapasraning bubita tanpa nenggeng pralambang matumba-tumba marma panggung panggung panggunggung sang murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa dolakan gondo linari ruputing basa dumeng gunung surasa yen rasa ya karaos mulat sarira hangrasa wani purwindira rumangsa rumangsani lir jalma milu kaca carweko srenakut caing carita beje wis gemelar jroning pagelaran yaiku sejati ngamriksani pagelaran pinggir purwa Surya Candra Darum yang Kartika pinurba kodrating kawasa Sarya Trihamidri Bawono purwa tekeng Duksima gilir kemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetukulan tangkar tepangkar tuwesiran bunda Japati Ngerbya dadi padange kutu-kutu walang atoga bulun wono yang bulun loyo dadi branantang bawicalan padang trawangan nari Sang Hyang Rawi ing samerbawani jagat munggung jagat wetan dumungup-mungup munggung hangran iku kerapek bang mermangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu Sang Hyang Arka katur soblak keran kiring abang wis mijenar kaperbawan nari Sang Hyang Basonggo tangan katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo tujuing gunung kini melan gendano kasirin Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tan watawis dangu lan kawula dasi jenira samupaya buga garap tegal sawahi angur sur kang pedhoti sinambi sesendonan sesindenan lukul karo lukune hanggire ngrojo kayane sawenana pirembagan samara wangi sangiwarga saya dangu saya inggil katon nari jagat wis katon melok jroning kebab papat lor kidul wetan kulon sinar jagat kang samrebut yoda rebut teja rebut kekuwung para datan ana ing madani kekunging padukuhaning pringapus pututun kondas dan padukuhan pringapus ke bawah keperintah padukuhan ing Karangkadenta sinten ing gamadane padukuhan pringapus menika ta warnane atmajaning Lurah Semar Ingkang ragil nenggih Ki Lurah Bagong, ya Ki Lurah Cepot, ya Ki Lurah Bawur. Terus saja Ki Lurah Bagong nedheng lenggah madaning pendhapi padukuhan. Aglar sangganing para kawula sapadukuhan. Ngambil roping samudra kedaratan datang kantun rawuhipun Lurah Semar Badranaya riwayat ingkang rupa Ki Lurah Nala Garing datang kantun Ki Lurah Petruk ingkang sampun kepalang mapan lenggah madaning pendhaping padukuhan. Ing jawi kathah sanggaring para kawula ingkang samya mangarsama kersane Ki Lurah Bagong. Parandene mangkin adan sampun ketingal rawuhipun Lurah Semar Badranaya. Ki Lurah Bagong dereng kepareng amedhar pangandikan. Ladang sanggane para kawula tidhem jineng tangan sami akabawa. Pangrantu dhateng sabdane Ki Lurah Bagong. Dipun rawuhipun ing neraka. Dadi bumbung inggalih Lurah Bagong kula sigra merwani pangandikan kemalujining pangandika Lurah Bagong ing dereng kababaring lisan. Maneka warna Terbitang Udyana Miang Banjra Sarwarukma Ranggeng Manik Nara Nara Wata Ugra Prabanya kang sumerat kenyaring tejo sisiring tati Wimbo kekanda amre Tiuping maruto maruto mangko Saparan mangambar kongas Sukmana mangadili luweh ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubathara. Bathara Trada. Wilujeng, Pak. Slamet tekaku, Bagong. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih, Bapak. Tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah, Bapak. Wis ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing pendapamu iki lah kok pendhapa kok saya apik, saya apik. Pengestune, Pak, kula ragati. Iya. Pendhapa kok separo gendeng, separo plastik. Membanggakan wong tuwa kowe. Niki seni, Pak. Ampun diukur perkara elek apike ning niki merga saka kekuatan kula mung kaya ngoten. Iya. Sing baku keluargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kang Mas Gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku. Ana ing pendhapa kene. Kula ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa tampanana ya, Gong. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kang Mas Petro kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa cah bagus pangestune masmu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngrusak iringan iki mau sapa? Ngrusak sing pundi? Saka gendhing apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya ki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer Panakawan kok gendhinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayohe teka. Aku jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Ha wis telat. Wis muni kok lagi izin. Arangan madosi sampean niku angel e. Bagong, dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok kuwi sapa nang mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong? Sapa, Gong? Bapak pangling kalih wayahe nggih. Putuku sing ngendi? Niki anak kula, Pak. Lho, sapa? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh. Kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasae kaya ewuh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk, Eyang. Putuku cah bagus. Andang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandang ki sing apik ya, Tule. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbah. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo, Pak De. Ya. Pangestune Pak De tampanana ya, Wan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan, Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe apa ya? Pak De Petro kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwun ora tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek mbutuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek to dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ing Pringapus kene. Ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong? Kok kaya wigati banget. Kaya ana sing wigati sing arep tok kandhakake. Ah, iki ngene ya, Pak. Nyuwun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak lek arep omong iki? Ora usah wedi wong aku ki bapakmu. Nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petro. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atos kok bapakne dadekke cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon. Loro lek arep ngomongke kepiye? Wis ora usah wigiring-ringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Heeh. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lekku adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamrihku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono, Truk. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong karang pradesan kene merga ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki ki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Ha. Wis terus terang wae ya, Pak, aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujude apa kuwi urung terencana neng pikiranku. Iya iya iya, apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Heeh, heeh. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugrahaning Gusti ambok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki merga menungsa budidaya sinartan donga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ha ya bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut neng nyambut gawe neng kene, iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakat ku ya didaftarke lho, Gong. Kowe rasa kuwatir, Tru. Rasa kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Heeh. Ha. Gegayuhanku sing kaya ngono mau Bapak nayogyane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra, Andra. Bener kese, bener kese, ora ngawur. Andra ingkang puswita rum. Asring samirana mre sekar kadung ngas kandhanyo mawararas renganing driya blegek ugek sadulita mel mel. Syukur tole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe, ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ana ning padukuhan kene. Kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dumeh kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Heeh. Bapak Nayugyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Nyatane kowe karo aku minangka dadi panakawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buahe duwe gegayuhan sing apik niku wis ora bakal digawe angel. Mesti ora mesti gampang nggone nyuwun nidhi palilaing para pepunden Pandhawa. Iya syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa ing dadi karepe Bagong. Ya syukur, syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang dhuwit aku ora duwe lho. Aku nek tok jaluki dana prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak kuwi sepira. Bondo donyamu kuwi sepira. Aku ora arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Hah? Dadi aku do tak aturi rawuh mrene iki ora tak jaluki dana prabaya ora, ora. Sing wigati donga pengestune Bapak Mas Gareng, Mas Petruk, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi wae, aku gelem menehi pengestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya ndonga dhewe. Ketoke rasah, Pak. Kok ora mergane aku ndonga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piyai sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Ha, terus sabanjure, sing dadi masalah, sing dadi perkara, dek malem Jemuah Kliwon wingi aku ora turu. Iya, ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetulun ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek selingsir wengi jarene wong tuwa wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Ah, bener. Ning mau ora iso tak ampet maklek ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik sik sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ah iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak. Kuwi ki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik sik. Kok sik Bathara Guru ki jenenge akeh. Wo, ya guru, ya Manikmaya, ya Jatimurti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Heeh, heeh. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus Aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus segdekku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Heeh, heeh. Bedhawuhe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe panguput, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Syarate apa? Syarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya, heeh. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewandaru karo Jayandaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu endi-endi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Sengon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalaning jagat legi asin ing kahanan. Tur bapak ki jarene lho miturut omongane wong ki dewa, mbuh nyata mbuh ora. Aku tak nyuwun prisa, Pak. Kayu Dewandaru Jayandaru kuwi jane nang ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewandaru Jayandaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Ngendi iki? Papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Lah. Pancen caidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan. Udu. Lah kok ana gurune? Wah, caidan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Nah, guru kuwi lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri. Udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngapura aku ki. Nuwun sewu karang wong ora ngedong e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, ah sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono to? Heeh, heeh. Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing kayangan ki kudu widi palilahing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewandaru karo Jayandaru mau, oh, kowe nyuwun ide palilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Lah, kuwi papane ana ning sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Heeh. Heeh. Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulina munggah ana ing Ondorante ana ing repat kepanasan tumuli mlebu ana ing kori sela matangkep windaramu Janaka. Waduh, aning Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat saranane digoleki, digayuh. Aning aku ora mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca Ngerang. Lan sak piturute kuwi kayangan pirang-pirang. Ah, kuwi engko aku keblasuk piye? Oh, mongko nek ana to kayangane Bathara sing tukang njabut nyawa iso, Pak? Yamadipati. Nah, nek aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu Yamadipati jabut nyawaku, aku mati. Oh. Ha to? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk prabeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biyantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, gene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca. Setengah percaya setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning seprana-seprana kowe iki ya ming kere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru ngamuk nang kayangan Pak. Wah, jian. Bocah nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru engko njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng. Hus. Antil mencelat ora. Ana menungso kakangne arep ditumbalke. Ngono lho. Gawe wis, Pak. Please. Bagong ngomongane jan. Ayo karang samploke srawung ro Iwan iki aku. Ngomong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru nang pedukuhan kene iki, wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rung dadi. Ora tok urus kok cengan. Men aku ora entuk warisan to. Pancen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh, Pak. Moh. Aku wegah nek kon ngamuk. Mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa. Termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis cakat-cakat iki wektune mepet e. Apa perlune gawe wis? Ah, piye Nala Gareng? Wis turuti wae, Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Petruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Ah, mataku abang. Cangkemku lek omong cerewet ngene iki, iki nek ora didepi sega ora mari aku, Pak. Ha, ngandel ora ame ngelih ta ora. Ya wis, ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko gajul. Nggih. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak men nesu. Ya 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 wis engko ndak kowe cerewet wae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora do rame lho, Reng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mungkin Bathara Guru bek rawuh bek lega pikirmu. Bathara Guru ya gen rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Wan. Nggih, Pak. Bu, kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbuh ya. Wis molak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Wah, antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak, gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma sukma sinumaya winaya ing asepi. Sumimenteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Sapa sing ngempul iki? Pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing ong ong. Eling-eling dewa ngejawantah nalika semanten tingkem netraning Klara Semar Badranaya tanon ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling animbali rawuhipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru. Dadak sakoling mangke sanginggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupa piyak kang mendung onyang madyapada Sang Hyang Jagat Giri pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat. Sinongwati cekek kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana ana palumut ambra kanggeng awit dedeng janten cengan lingguh ngisor, lingguh ngisor. Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya Badararja sak praptamu Bathara Guru. Om Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka basuki sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya ya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ulun nampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Iya ya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuhaning Bagong. Bathara Guru, pukulun, pukulun. Hah? Pukulun. Pukulan. Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu ki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya, nanging ulun nyebut kita ya nganggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita kita kita. Wah, ya wis cah goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Heeh. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulune aku, aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lha, kuwi modiar ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah candra di muka mawon. Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padake kaya nggonku kuwi Kawah Candradima kuwi papan neraka ngono lho, Gong. Weh, ya aja. Aku urung mati kok. Bagong pangestu ulun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan dewa lenggah. Pukulun? Iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, anu Bapak Semar. Mir? Wis gak omong, Mir. Kowe mundura. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Kowe ora usah dadak melu-melu omong, mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh, Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lahir ta batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering kang mangreh para Jawata kuwi adhiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadyo ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ping nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula bisa makarya lan entuk pangupa-buga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane neng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut kakangne Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adhiku Manikmaya neng pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Yen jeneng aku wong tuwa kuwi ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng wae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten, menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para jawata, para kawula. Estuning manah kula menika tasih gadah raos gela, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan, mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Tumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe wis menang nggone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh, tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gage tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun mboten dados petangan kula. Lah terus Namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa, nuwun pangapunten. Kakang Semar tasih wonten kagol kogeling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandha Waru Binangun. Wonten ing Bale Martya Kundha Manik agelar sangganing para Jawata, para widodara widodari sami manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula mboten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sakmangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak, wani ngranyak ora tata krama, wani ngranyak ora nganggo gaunggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya? Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kaliyan kula saha purun ngginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamen namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan mboten purun ngginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ngginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Syarate gampang ora, ora Pak. Nek dipikir tata lahir pancen gampang, ning batin nang ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora, ora Pak. Aku mau nek panjang kaku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang kaku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja, aja wis ora, ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru, ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki nglabuhi karo kowe. Aku ora butuh tok labuhi. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon, kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mung kon nyolong wae. Sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho ora kaya ngono sak penake dhewe, Gong. Ngono ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya, Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya meneh iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita-kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Halah, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku iki inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika, wah, malah dinggo. Ngene mawon pukulun. Nek pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodhok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewandaru kalawan kayu Jayandaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewandaru, ora entuk Jayandaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewandaru lan Jayandaru kang mapan ana ing kayangan? Lho, ngopo aku wedi? Ah, milik perhutani wae tak tegur kok. Apa meneh meng milike dewa? Ah, tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to, aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadekke perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wan, wonten jawab. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbah, ora ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi, aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Krubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki apa, Pak? Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimuka. Ora masalah. Gong, Kawah Candradimuka ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangkon ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ha ta? Mboten napa-napa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso mok jagal arep tok bleh sakarepmu, arep tok keleti sakarepmu, arep tok tungsing sakarepmu. Ning Bagong ki menungsa. Eh. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lane wis bengak-bengok ora. Sapenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong, wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki wis arep dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diteruske kok mung ae ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar wong atuwamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun, ulun paringi syarat ingkang mbok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kasa baline. Sampean ora menengke Dewandaru Jayandaru, rawe-rawe lantas malang-malang kapuntung. Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Ayo ning endi papan wong neter kadigdayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candradimuka. Siap, ayo. Ora bakal aku wedi. Rupak wani, jembar wani, lekane. Ngapa ya, Mir? Mula mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Lah kok dadi kowe wani lho Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ora entuk kayu Dewandaru Jayandaru. Ora entuk ora masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ambo. Piye to cah iki aku mau bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung santai. Tak tandangane. Waduh. dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan ambere kok ya nyicil. Oh, orang yo karang yo nggo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono, tandhangono. Nala Gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing amba kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, oke, padake aku ki wong jirih. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Ora rasane ngendi-endi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi-endi? Ya. Aku tak mangkat methuke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki ora mung ijen rene padahal nggo karyawan rong bus e. Ora nggo mung ijen aku. Ora, aku yang nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Ndaru Jaya Ndaru, aku sing bakal nyokok nungguing para dewa. Ya, wis kono ngarep. Wis, Truk. Ya. Iya, Pak. Heeh. Tuhan. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku nduwe adi sing ngomong apa ya? Ora dong. Pareng lho, Pak. Ya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepenak. Heeh. Aku mangkat aku. Heeh. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok menangi kok. Ngopo, Reng? Ora kok. Ora yo iki wong tuwa senengane yo aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Truk. Kesibukan dengkulmu melocot ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya iya iya. Ya, Heeh. Engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ora, bojomu bisu kowe. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggah sing sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati Bagong. Wah, pethoke aja kuwatir, Met. Enten apa, Pak? Kok netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep nuwun, arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tengene kok tenanan. Ora nyono. Jebul kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur-syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh girilusi jalma tan kena kinira. Nadyan jabane agal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendhapa. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning dalumbang. Oh, bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nala Gareng, apa kowe ora ngeman karo adhimu Nala Gareng? Susule. Sepuluh sore pitik kalopo katon gawe-awe prayogane becik bali wae kene sesuk esuk. Tinggal aku mung ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran bako kengeri ing jaman mbok yo sing eling eling bapak iku budaya. Ya, matur sembah nuwun, no. Iya. Ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Iya. Apa perlune wae iki kang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene? Iya. Bobote abot panjenengane ingkang maring dawuh? Iya. Kowe karo aku ora bakal bisa selak. Jer panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum Pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Iya. Yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh, no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng panjenengane bapa ing ngaturake donga kala mau. Iya. Wis ngaturake donga udane iso sirep. Ya, matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa, Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa? Maju Teknik Utama. Ya, nek ora kleru. Ora mbok gatekke panjenengane pidato barang ora mbok gatekke. Iya enak. Iya. Iki bengi iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun le wayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundhenku Bapak Ki Manteb Sudarsono. Iya. Terus mau bengi disambung panjenengane Raka Mas Mulyono. Iya. Terus iki bengi iki awak dhewe sing didhawuhi jenengane Bapak Kondang. Ya, matur sembah nuwun. Percaya karo awake dhewe ya, Mak. Iya. Iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo karo sapa? Karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning kene sing bakale sesuk ora ketang sakpropirane ya bakal nampa apa jenenge iki dadi karyawan. Ya, panjenengane Bapak Kondang ya wis dawuh kaya ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Iya. Aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe. Iya. Engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae? Iya. Urung wiwit wayange wis ambruk terope. Iya. Lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awake dhewe kudu nyaur. Iya, ya wis konsekuensi ra apa-apa. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun papane Bawera, tarupe apike ora jamak-jamak, gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi. Panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih, no. Iya. Kok kagungan gamelan wayang akeh? Merga Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang. Oh iya. Separuh hidupnya untuk wayang. Dadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto ning Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngampil wayang gamelan. Oh, heeh. Monggo tanpa hitungan, no. Iya. Engko nek disuwuni pirsa pin anu nyewa pinten Pak sak karepmu, sak anane dhuwit, mesti ngono kuwi, no. Oh, iya dadi kepenak. Iya. Mula panjenengane iki luar biasa. Iya. Lan Jakarta iki pendak-pendake ning wayang, pendak-pendake ning wayang iki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kondang. Oh, dadi panjenengane iki melu mekarke budaya, mula karyawane dirawuhke mrene rong bis kon nonton wayang disangoni dinehi dinepke hotel. Kuwi merga saka tresnane karo wayang. Oh iya ya, Mak. Iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing asta panjenengane Pak Mantep. Iya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung 3 bengi. Iya. Nganti karyawane iki bengep ndelok wayang ki, no. Iya. Lha iya pancen. Lho, ora kok perkara nontone bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi piwucal. Ya merga wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup. Ya sing iso dijupuk ning nggon wayang ki iso disinau tenan. Ya gelare kaya ngapa wit purwa madya lan wusanane cerita jroning wayang ki mesti eneng ala karo becik. Ora ana ala tumama ning becik, ala ki mesti bakale sirna, becik ki mesti bakale dadi apik. Iya ya, Mak. Iya. Mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padhang, no. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Daharane ya diborong saka panjenengane Abai Kirun. Iya. Wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan, no. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Tenan kok wis luar biasa. Mula panjenengane Pak Kondang iki aku tansah nyuwun sehat nir ing sambikala, merga nek tanpa panjenengane wah wis piye DKI ana iki nek ana wayang wis arang-arang banget ning merga panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso kuwi nggelar pergelaran wayang pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang merga ngerti nek poso iki dalang iki do kejet-kejet. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ana wong wayangan prei tenan. Iya, mula terus panjenengane gawe pergelaran wayang. Matur suwun. Muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan wekasan iso dadi sarana pangupa buganing para karyawan-karyawan pabrik ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula lenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya, Nak. Iya. Matur sembah nuwun ya. Heeh. Janjane jujur wae. Aku ki anggere muni mayang, iya, nek dijaluki lakon Panakawane asline wis bunek, asline. Bunek ya. Iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa, Pak? Wis pokoke Panakawan mbangun pabrik modiar wae. Turut dalan ki ning mikir wae. Iya. Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon, iya. Wiwit sampeyan gawe nganu mbeber lakon Semar mbangun pom bensin kae tekan suwene do njaluk lakon awur-awuran. Iki isih ana kok. Sesuk nek Yogya ya ana Semar mbangun SKE. Lho. Apa kuwi papan nggo dolanan anak-anak kuwi lho, Nok? Iya, ya tok tampani. Lho, aja nganti kurang lakon, piye carane? Iya, dikarang ora masalah. Heeh. Waton isine kuwi ala karo becik, wis ngono wae. Iya. Bengi iki ya ngono. Lah tak kira Pak Kondang iki seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa, dadi ning nggon buku ki ana kok Panakawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Seno Nugroho, kula Suyono saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Cabang Ngawi ajeng nderek nyumbang gending bawa lan gending tadha mata. Kula suwun tertanda Adiono Ketua, Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. BPDI ya, Mak. Iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penandang cacat ki duwe rasa minder, saiki wis padha wani no. Iya. Mergo ya wis akeh sing padha para-para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Iya, pancen ya ngono. Heeh. Lha iki eneng meneh. Tak wacane alon-alon ya, Ngger. Iya, ora usah kesusu. Iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu Bu Cangik, kula sak gotrah. Keluarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun nyuwun gending Blitar. Ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa. Semoga menjadi jaya kagem Bapak, kagem Bu Cangik sagotra, mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya. Madiun tanggal 21 Februari 2020. Bapak Haji Yuswanto. Iya, iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Ning daleme Pak Yuswanto ning Madiun no. Oh iya. Ning catetan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, ning ning daleme Pak Yuswanto. Oh ngono ya, Mak. Iya, mulai iki dibenerke ning Madiun no. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Blitar. Ya. Pokoke nek iso diaturke, nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya, wong kekuatane kanca-kanca ki winates no. Iya, dadi ya ora dadi ngopo. Heeh, saya nek sowan ning wetan-wetanan ngene iki nek jaluki sing werna-werna ki sok do ora iso. Iya. Mula ya alon-alon. Heeh. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa. Dilalah menika mboten rawuh, mergi sampun tampi ayahan piyambak. Titipan anak putu ingkang nyekar Mbak Anting ugi mboten rawuh saking Nyono Bendol keluarga ageng angka digital printing made in Cabean Prandon. Salam kagem Pak Kondang, mugi sehat lan rejeki banyu mili, amin. Sing disuwun ora ana kabeh. Heeh. Ya wis ben ra apa-apa no. Ah iya, iki meneh sugeng dalu, kula Iqbal saking Madiun nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Elisa lan lagu tembang Kembang Rawi nyekar Mbak Agnes, matur sembah nuwun. Ya, wah akeh tenan. Iya, alon-alon no. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombongan, serat menika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02 KRT Prandon, dalu menika kula badhe nyuwun gending Bawa Nyidam Sari. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika, mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur, amin. Kokean iki no. Heeh, nganti tumumpuk akeh banget ngene iki. Ya, sing arep tok wiwiti nggon sapa? Ya, diwiwiti sik. Ki sing kepareng arep nyekar lagu Blitar. Ya, ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Ya. Iso ora? Ora iso. Ya. Ganti Mbak Ayu. Ya, Blitar. Engko ana anu kok yuk. Ya. Wis pokoke ditandangi wae sapa sing iso, ora usah. Tatin ketoke urung ngapal lagu Blitar. Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Heeh. Ayo, jumeneng. Ya. Ngangge catatan mboten? Ora apa-apa nganggo catatan ora masalah. Iya. Sesuk nek sesuk kene iki tak naik papan tulis kok. Iya. Ora ming HP dadi. Aja kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke Lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara Andika Multimedia nggon aku dhewe Dalang Sena Channel. Iya. Karo channel Kliyang Kabur Kanginan. Ngendi? DG Channel. Iya. Ya wis ben ora apa-apa saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya, mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasah kesusu-susu karo penyanyi Pak Kondang diparingi wektu sing sak oke-okehe. Ya, monggo. Blitar kutha cilik sing kawentar. Sing ngayomi Blitar jaman mau. Ngapunten. Ya ora apa-apa. Mboten apal. Ora apa-apa. Ya, ya ya. Ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Ayojo kuwi arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai saba ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di apa di paido. Lho. Itu. Di anu diudi no. Ya diudi ya. Nggih menika sampun, Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya.